Lho, iki jenenge dap bajingan iki. Mbuh jenenge sapa asline nek ora ngerti. Iki ya konten kreator iki, wong Papua kono, ning Jogja wis suwe. Ngene iki kontene ngene iki. Nek open PO ora ning kene cuk ning kono. Gon liyo be jeruk Nggih, Pak. Nggih. Kene iki nek tuku mobil, bajingane sapa sing ngakon kowe parkir kene? Lah kowe apa preman iki? Oh, kira aku permane kene. Berarti ra itu parkir. Lah iki omahe sapa lonte? Wong saka Papua kuwi. Dap bajingan kuwi jenenge. Ya lucu jane. Lucu jane kedap. Ning suwe-suwe kata-katamu kebacot kok. Isine mau bajingan, lonte, logok, blancuk. Sing mbok ratmu mendem wae. Rupamu ki elek, Dap. Rupamu elek ireng kaya aku. Mau ngenyek wong kaya aku ora apa-apa. Padha eleke masalahe. Wis terkenal kowe iki. Wis terkenal, wis akeh udah ngerti. Wis diendos karo rokok HS barang ketoke. Mbok ya kata-katamu sing saya-suwe saya apik. Basa pra ya iso. Menawi gelem basa, gelem omongan halus pra ya malah tambah terkenal kowe. Wis rupamu elek, omonganmu elek. Kenapa aku muni ngono, rupaku dhewe masalah ya elek, ngono lho. Ora trimo gulane aku, Sherlock. Tarung wani aku.